perkara peleme kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae sanggiwange kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndro. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dlamane bapakmu. Ngopo ya ngetok jenggonmu. Aduh aja. Kelabang sisan kowe. Kemar dikelabangi kembung ae sama. Anduk kowe tekan ngene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Den kelingan. Kuwi ra mengigo pertikele bapakmu to, Ndro. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune Kamas. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wih lah dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu wae tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Ayo ngejak apa? Kowe kok ucul klambi iki ngopo? Kok meng katokan training. Sik Pak, sabar Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok matratap atiku. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys ngene iki nek meng jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Kowe bapakku kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelem pertangga jiwa, Jambu Dipanirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Aja kuwatir, ora ming siji, tak bedol sak wite. Bathara Guru, lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek ning terminal we dundang den karo kere ya, Pak. Aku dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku kudu madi saka kuninge ndok. Ngono. Putihane bapak, kulite siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kok nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng kowe. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku mengelekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat nopo piye? Aku ora wedi, aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembongke bareng. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manik Maya, Teja Mayane Toga. Arep sampeyan iku dadi dewaning para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Nek perkara pelem pertangga jiwa, Jambu Dipanirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin. Aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training padake ra wani. Iki siap nek ping kong gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Watanawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Watanawa. Wah, ndeng Tridasa Watanawa. Aku ora wedi. Apa anggemu aku wedi kok njajal. Marep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus.
nek dukuhe ora mung karo menungsa, karo dewa wani. Waduh arep ngleleng kene. Ku cerewet ngopo bali kono. Ngopo to kok nundung aku terus ngopo? Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan aku wis urip ana ning alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku, wis kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap lempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aku urung tau mangan siji wae, urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong kowe pikir wis kowe meneng iki wis kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Saiki muni wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun Pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing Pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep nglebur Pringapus ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng apa Pak Kondene, Pak? Ha, wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar-blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wela dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang, Mangkel kok. Ah nek ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuli nguja mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan bathine digelar, digulung. Enjuk apa?
Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti. Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan Kadigdayan. Nonsense. Wah. Ora ana saiki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman, arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk, balunge iki getas-getas mir. Saomongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem mung tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggono apa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Heeh. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon tapa saka ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajal kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandangono dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak, ngunjuk. Udut. Ya ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning kae. Lah ku nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawakke. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu tekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku. Nek ora tresna ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Wis ana Pak, ngunjuk udang. Iya. Halo, nek jopo? Ya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bobo? Ora. Kok jejeri? Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, udo kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Reng arep perang ora? Ora. Ngaso? Ya. Wah, dipenakke aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cethu. Guandem watu sirahmu mutar kowe. Dar, iya. Ora rebutan. Heeh. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah kok ora wareg. Wo mburi omahmu sarean lho, Gong. Ha iya. Turu kono. Guandem watu. Mburi omah sarean kok nuku. Mah, wonten dawuh. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae bapak diladeni, Mas karo wong liya diladeni ya. Nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boki sabut dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya kowe. Dumeh akeh wong. Aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis.
Saboten-botenipun kula tresna kalih Kang Mas Bagong. Pujak-pujana wae unggul juritku. Nggih, katos-atos ya. Nggih. Nggon cangkem kok nggon nirung. Kisbe kok nggon nirung. Katos-atos, Mas. Kowe minggir sik, nggih ngestaken dawuh. Ndak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salahe. Engko nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong salah waksul sampean ngoten niku. Wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip sing dinteni apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana, nek wis titi wancine arep nang ndi meneh? Nggih. Wis mung ngono kuwi hitungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahana nganti ngentekke dit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis kono? Nggih, Pak. Wis tak kedhawu. Bal, apa? Jabat tangan sing terakhir, Man. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten, Mbok menawa. Heeh. Kok niku kalih sampeyan niku ngabekti. Usrotamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Wis ya? Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh karang ya jeneng kewajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos ya. Ya, wis. Wis kana gerono. Nggih. Hei. Wonten apa? Kok kayane aku ora lila. Mboten lila pripun? Nek aku mati mesti kuwi kok keke uang mesti, Mbak. Mane dikake tak sunsik kana. Wis turahanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya misimu ya, Mas? Nggih, ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangka. Weh, lah tenan. Pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petro ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Nggo ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000. Sedina paling ora 15. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tonganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tatane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali kono, ora usah melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa
Ditrenggalani gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora cah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae gong ora. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae. Rasa do mundur. Atereng. Ha iya. Petro ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Gloreng wis sing kleper kan lho. Dewa ki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amedi engko tekan kene dintani kene wae. Heeh. Adepane rek. Wah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelarira wang sapa iki Tru? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok, Tru. Ha iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong Waspadakna, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film iki? Akeh Dono Kasina Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Waduh. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Tru. Wis disediakake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ndek rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti awake dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat kok. Apa, Ndra? Lho. Duh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu Aku ya deg-degan reng suwe-suwe. Gong sing nganggo tata krama to. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cakok nyelekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndro. Aku dadi kowe wani akon pakdemu kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas? Kethok jenggonmu kowe. Aduh, aja. Kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi kembung ae aja mah. Anduk kowe tekan kene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem mertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jambu dipa nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan.
Kuwi ra mung ngigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune Kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Oh kowe iki anake le kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu karo bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki padhe nyeluk aku Kamas. Ora kok cengengesan kaya ngono. Wih lah dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Barang ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh-aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Ya. Ayo. Motare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel sirahku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Apa ro? Cangkeme ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Iki percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Semak dewane ampuh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Tak gunyer mari lho. Ya. Rasa semelang. Aku anggere menjoto sithik ngono, tak gunyer mesti kimpes kok, Truk. Oh. Wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iso. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem nggo napa? Tak arah ndas. Usuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Heeh. Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok.
Lah mergane kayane kena ring kurang sekilan ta, Tru? Heeh. Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya jlembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok crita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi le disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dada. Ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Heeh. Nyembah sik. Ngantem kene. Heeh. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Wajake. Entekmu tenagamu iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Gong, ingat, oke. Modar! Wah, sukses! Wah! Modar! Ayo. Mati aku. Kakang Bathara Indra kena apa? Dian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kayange. Waduh. Mbaya diwenehi apa ta apa minyak apa? Menumep apa piye? Waduh, tenan. Kae gek menungso apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ngati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparep ora minggat sing arep aku. Kelakon lho, sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brama ora gladran aja dundang apa. Dewane geni. Heeh. Bathara Brama. Wajan. Muja geni gedhe banget ngoyak aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi kridane Bathara Brama iki sapa coba? Ora ana to. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke.